Iki jenenge apa iki? Kerjaan. Apa? Mangkok Gumadang. Mangkok Gumadang. Oh, ini ngene ya, mblotong ya. Namanya Mangkok Gumadang. Nomere kok dipasangi nomere. Nomere. Toto 022. Ini ki pirang dino pekerjaane, Pak? Hah? Pirang dino? Kerjaan tuh barang ya, Bos. Iki ngono ya, apa sobo ya, tovel ya. Sing kaya pitinge ya. Wah, asistene nyang kuwi tok ya jancuk iki. Wah, Bos. Tangane resik dhewe asistene bocor reget ngene. Mesinnya mesin tua kabeh iki, rusak kabeh mesin tua. Ah, kerja keras iki mesin tua. Hah? Ini rusak apa nih kita lagi? Eh, tahu dulu lo. Kita di tulis korong. Ini kaya? Lah, nek semua esok mau ya esok sing ngurusno to, Bos. Oh, njaluk esok kok esok terus terjadi ora iso. Masak sego esok matenge jam 2. Masak jam 6 matenge jam 7 kok. Piye, Cal? Bos Yanto e, adoh. Celukane urgen terus iki, Bos Yanto. Ya asistene biang kuyu tok esok. Terus Pak Ijo ya. Pak Ijo pegangnya ini kita biar Jo. Santai Jo. Kerjane ngijeni wong loro tok, Mas. Jo. Iki polisi biasa kok. Polisi biasa nek ngadepi mesen wong loro tok. Lah, muklis endi muklis? Muklis op. Lah iki wong wah Bos Robert proyeke dhewe iki dhewe ya, andalan. Andalan tenan nancen andalan iki, Pak. Andalan. Ya kok karo dipikirne lah. Ya iki kok dipikirne tenang ya, tak pikirno terus kok wis los. Hah? Update. Pandialan tenan iki, disepani karo selamat, wis dan